Nggih. Ape, makasih Mbak Triastuti. Terima kasih Ibu Tuti. Iya. Iya, iya. Numpak jaran ya. Iya, iya, ayo. Yen gampang luwe gampang yen angel angel lang Kediri ana apane ya Mas Gareng kok iso mak jedul rata-rata kok jos-jos ngono. wonten tahune, Pak. Tahu. Tahu to? Iya, tahu apa? dari Kediri. Oh, tahu kuning kan to? Nggih. Oh, tahu takwa. Oh iya. Ayo, tahu takwa, gudang garam. Ayo wis luar biasa. Biyen mak jedul Suwargi Mega kae. Nggih, Mbak Mega. Terus mak jedul nek Niken Salindri ya Nggih, melejit. Mbak Niken. Alhamdulillah. Sampeyan lintang kae mak Amin. jedul. Mbak Birgita mak jedul Ya. langsung. Nggih, Mbak Birgita itu juga dari Kediri. Ayo mulai melejit deh. Wah. Elok. Asri, Asri. Oh iya kaya Kediri Asri. Asri Ivo. Ya, Nduk. Tan kena tinumbas harta Ya padha karo Panaraga ki ya sindan-sindan hebat ya akeh wiwin biyen ya. Sindane Pak Anomo sinten Bu Kesirian Bu Sri Atin ya. Ah Bu Sri Atin nggih Mas. Ah kaya Panaraga mak juwedulne Fahmi Atin. Terus dan lain sebagainya. Apa kaya apa. Monggo coba diaturake. Neng kuluk. Ayo. Nanda
tenan. Lintang Kairo jenenge ya jos. Heeh. Ndak ning YouTube ya cilikane Lintangi tau viral pas ade wayangane ngancuk. Iya. Nggih, alhamdulillah. Nika. Nggih, kae wis entuk pirang-pirang dolar lho, Nduk kan. Njaluk apa piye? Dalam Njaluk dolare apa piye? dolare pripun? Loh, ning YouTube ku kan tak unggah, tak ketok, tak unggah to. Nggih. Nganti Wah, apa nggih. jutaan ya. Jutaan alhamdulillah. Nggih, kaya ngono kuwi. Dadi asline lek sampean gelem merunut sejarah Nggih. gitu. Sampeyan iki bibit kawite mulai diel mangkate saka aku kae lho asline. Nggih, Pak. Gitu. Akhire kabeh kan ngerti Lintang Kairo lho kabeh ngono kuwi. Nggih, datang pundi nika Kedung Ombo. Kedung Ombo Kedung bener, Ombo. Tanjung Anom. Nggih, Tanjung Anom. Biyen nebar kuwi bapak yang ngger wayangan di Lintang Kairo dijang padahal anu mboten saged. Nek saged Lintang Pambayun nah ya ngono. Nggih, mergo ya laris Lintang Kairo adoh turah. Ayo. Entek nek, Nduk, yuk, dayu. Terima kasih. Luar biasa. Sarati,
napase penuh. Tarik napas, mergo iki ngambah nada tinggi, ora ngger sinden kuat. Ya, Bu. Unggahke meneh, Bu. Iya. Alhamdulillah, mongko wis kepala 4, anak ya 4 isih kuat ngambah nada tinggi. Luar biasa. Para lenggah, Bapak Ibu nyuwun tepuk tangan untuk kehebatan Sukesi Rahayu. Neng seneng. Ngono kuwi nggih semangat ya nggih. Sedhela sisan gawe wara-wara merga iki dawuh saka panitia bagi warga masyarakat Ponorogo dimanapun Anda berada. Dalam rangka penutupan hari jadi Kabupaten Ponorogo, awake dhewe sak kanca sesuk tanggal 9 Agustus malam Minggu sowan ning halaman DPRD ngarep alun-alun Ponorogo. Wah ya, monggo warga masyarakat nglewan sambit berbondong-bondong nekseni lan ndongake mergo hari jadine Kabupaten Ponorogo. Monggo Bu Kesi, mawar kuning diaturake. Ya, Cok. Dados.
matur sembah nuwun Bu Kesi nong nawangse. Yo. Jaranan dangdut kreasi rineng keindahan beksa nenonan senterewe jaran pegon luas gemas nuju prana nonano pinter agawe prangto sinden winong tulung agung pindah Solo. aja nganti ninggal tresno bocah ayu dedeke entuk suarane ya becik njogete saya bergas engko Mas Nggih Pak nggih. nggih wonten itu Saya ngertos kula. nggih digarap rong ramban sepisan dangdut kedua jaranke ya nang kene gulungono gulungo cak dodo niki mawon Pak Terene digulung nih Sampeyan aja ngecil. mboten Mas Tahu nek sindian ngecil daglan sesuk kok nikah. mboten Mas Masih nikah karo wong liya. Ayo. mangga ninggal katresnan dacos yuk Aja lali
Nadyan Arjuna ugi mekaten. Menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan, menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandhu miwah Ibu Madrim Kowo Prabu. Duh Kowo Prabu. Nadyan pun kembar, namung tansah nderek menapa ing dados keparengipun Kowo Prabu. Yayi pun Kakang Nedha nrimo, ya kaya mengkono iku Yayi. Woing gegulang kalantipan lan bebuden ngelingono pun Kakang lan Syadiku sinebut Pandhawa tegese Pandhulan Hawa. Persasat sarinane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki raga 5 wujude Puntadewa Werkudara Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalindra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi. Mula Yayi aja lali welingipun Kakang, mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat marang kasuwargan. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal mbabar sukatresna marang sapepadaning urip. Merga saka bebuden iku dadi wit gedhe kang rembuyung bakal bisa awoh daya kawibawan. Mula kang saka iku Yayi Rening Siadi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun Kakang, aja nganti kendhat meminta marang panguasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sakabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng. Yayi, Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesongko kuyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku ngulung mangrempak katriku ngulung mangrempak ing wadya kurada kura reka giri mangkono para Pandhawa wis gumolong ing tekad manunggaling sedya denira badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang Ibu Madrim pramila rasa nglajenaken mangsah semedi nanging carita bebasan anglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut wong angganten pinangka wardu ngakecoh nginango durung abang ida dring manjing pertala dadak sakala praptaning jawata ing suduk pangudal-udal nanging Sang Hyang Bathara Narada humyang marcapada merpaki yaning para Pandhawa dadosaken kagiyating kalih para Pandhawa. Saking
Sinongwati jagat kinari amuk bak lumembak ombak ing samudra hae ana bale lumut ambek gamgem awito denceng-dencengan Duh pukulun jimat pepunden kula sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi pukulun Perkencang warudaya Pak Pong Bu bola kali cuti sapa sing gawe Putu Prabu iya jeneng kita ngaturake pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun Pangestu ulun wae tampanana Putu Prabu kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripe dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah wah Roto kakekku serawuhmu kepareng aku ngaturke bekti kulan basaku katur ya Werkudara ya wis ulun nampa ndadekke bawang ing tias ulun Pangestu ulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara yo tak pundi dadi jimat pukulun ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah Duh pukulun kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbancut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe suwaling kayun pukulun kita aja kado ati kejeron penapa kula nuwun marca padha lan jojong sanggar pamujan negara Ngamarta iki Mboya nedya paring pidana nanging persajan wae. Ulun mundi dawuhe Adi Pramesti Bathara Guru. Dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ning Kayangan Suralaya. Ya ing Kayangan Jonggreng Saloka. Bareng marang laku ulun. Inggih. Menawi kepareng paduka pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek pukulun. Wah, mengko dhisik. Nrata kakekku. Danur Gunung Kadingaren, guru kakekku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ning Kayangan. Ana wigati apa? Wah. Ulun iki umamane medharake wigatine ora wurung iki mengko dadi perkara. Nanging ora ulun medharake kok nyatane kedadane kaya mengkono. Werkudara. Ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasah dadajiku Werkiwu. Wah, mara gage Wedarna. Yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning Kayangan. Umpamane arep diparingi bebungah banjur lelaban apa ingkang nate didin. Menapa dawuh? Wah. Dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Ora ngerti wigatine. Monggo kowe mau padha nek diodarke bakal dadi perkara. Nek mbok wedarke kowe ya ewuh perkewuh. Saiki rasah nganggo perkewuh. Wah, Gage Wedarna. Apa sing dadi karepe guru kakekku? Wis ulun kandhake ngarep yen ta ulun saderma mundi dawuh
supaya nimbali tok. Wis. Lan ulun nadyan dewa nanging ibaratmu balang watu. Disawatke ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana wit-widane dewa karo watu. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane. Wah, aja takon dosa. Wah. Ah, urung-urung iki wis. Urung-urung malah wis ngacem karo dewa ya. Ngene ya Werkudara. Satemene ulun ngerti marang kersane adik guru. Nanging ulun mboyaken nomblakake marang jeneng kita. Monggo perkarane lan wigatine mboyaken diwedharke ana kene. Merga mengko adik guru dhewe ingkang bakal medharke. Wedharno saiki ngene. Wah, perlune ben kabeh do ngerti. Wah, iki bocah apa ya iki? Rambukan kok ngoyak wae ya wis ngene persajan wae, persajan. Kaki Punta Dewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputan ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Kaki omong dosane apa? Lupute nggon apa? Dosa lan lupute ora liya. Sepisan, nggone Tarabrata Matiraga kena denarani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Banjur nganti gawe menceng potogalogal. Kawah umup mawalian kaping pindho Dasura Patrapesi Punta Dewa mergawani mapaki drajate tataraning para dewa kuwi Werkudara. Wah, buktine apa? Gage buktine apa? Wah iki waduh wajan. Bocah kok tekon ngoyak terus ki wah lah iki ajur. Madeg jumeneng nalendra nanging mboyang nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para wasupitri ingkang wis katarima subratane. Tur jiwane ya brahmana setengah dewa. Mongko Punta Dewa iku jiwane nalendra ingkang asipat satriya lan kuwi dianggep luput. Kuwi dianggep luput Deksura Patrape. Wah, biyen-biyen ki apa? Nalika Punta Aji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, kajeke dewa ingkang lekseni. Nanging kena ngopo saiki ngunggih perkara iki? Biyene apa? Wah, kok lagi saiki diundhamana. Kang mangkene ketok nek nrada kakekku mung golek-golek perkara. Kowe mung golek salahe kakangku. Wah, ayo blokoe. Jane Winrada kakekku mau rawuh. Aku wis supriya. Punta Aji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput. Nek lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sak karepmu le arep midana. Wah, nanging yen mung arep golek-golekke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon, apa Punta Aji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Merga saka gedene kalupane Punta Dewa, saka keparinge Adi Guru bakal dipidana tanpa beda kaya Sudarmamu, bakal dicemplung ing Yomani Loka Werkudara. Coco muntap lir kinetap netra kocak ngodarandir hidup nyawa ngolo cokro wah nrada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplungke ning Yomani. Werkudara sing ora trima. Lho sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5 jiwane siji lan kaya dene ndok sak petarangan. Mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Lho, sapa sing dadi wakile? Aku sing dadi wakile. Pukulun
Mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Wah, lah iki perkencang Warodayang. Sing arep nampa paukuman ki Puntadewa. Lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat sing mangkat. Nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora munggah ning kayangan. Werkudara gandeng sing nandhang keluputan iki pun Kakang. Mula aku wae sing suwanana ing kayangan. Rasa wah iki perkara ora cetha. Tegese diomong arep golek-golek perkara. Mula rada kakekku oleh ora oleh Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Ah, piye, Bu? Putu Prabu Punta. Inggih. Yen mekaten kula sumanggahaken Pukulun. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Ker. Nedya makayangan meneh nganti kadang kita papat. Inggih, Pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya, Werkudara gek pamit. Wah, yo. Wah, Punta Aji kakangku aku njaluk pamit. Munggah ning kayangan dadi wakilmu. Yo Di. Surti tingati-ati aja ninggal dogolan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adiku Di, adiku sing padha praitna ngati-ati ya Di. Sampun bidal Pandhawa sekawan lampah kang limunan miring Bathara Narada nadyan rinasa tanana jalma kang uninga parandene ana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi sawetawis sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa bilih sedya den banjut dewa mila sang Dewi sigra manjing sanggar pelanggatan ngrungkepi pepadaning sang nata sarwe anangis sesengguhan kaulas arsa kanggo karuna. Yai Ratu Yai Drupadi siraya ngrungkepi pepadaning pun Kakang sesenggukan nggonira nangis nganti deleweran waspamu kena ngopo solas selagamu semureng apa kleru tumindakipun Kakang mara gage matura ana apa Yai Ratu sinuwun estunipun paduka menika narendra ingkang titing pamawas luhur bebudenipun nanging menapa paduka boten inget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih
Awit saking setya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa. Sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos sing mangke lila lega pinanjut ing dewa. Pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh. Lajeng menapa pedahipun paduka Nyakrawati mbau dendha menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa. Ateges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning kadang sinuwun. Jayah Kinata Brajalungit